Pertama kali tarawih dilaksanakan setiap hari berjamaah di masjid niku masa Sayyidina Umar. Niki ijtihad, inisiatif dari Sayyidina Umar. Akhirnya itulah pertama kalinya ada jamaah tarawih. Sampai Sayyidina Umar iki memang gak ono perkorong ini koyok zaman Kanjeng Nabi ngoten. Gak ono tarawih dikumpulno bareng-bareng jamaah rame bendino maneh. Ya sik ketiki. Akhire Sayyidina Umar dawuh saapik-apike bid'ah iku ya iki. Saapik-apike bid'ah. Berarti nopo bid'ah niku enten sing hasanah, enten sing sayyi'at. Enok sing apa ono sing apik, ono sing elek. Kapane elek nggih berarti mboten sesuai kali tuntunan Kanjeng Nabi. Tapi kapan bid'ah niku sesuai, cocok kali tuntunan Nabi, kali syariat niku bid'ah hasanah. Nah, niki Sayyidina Umar niki. Sanes Umar-Umar zaman sakniki nggih. Nah, segala-gala sing mboten enten Kanjeng Nabi bid'ah. Malah Kanjeng Nabi dawuh man sanna sunnatal hasanah falahu amsalha. Maka sinten mawon sing gawe napa niku hadis niku nggih man sanna sunnatal hasanah. Kanjeng Nabi dhewe niku matur sapa sing gawe sunnah sing apik, sunnah hasanah. Waman sana sayi'ah lan sopo sing gawe sunnah elek, yo wong sing gawe niku bakal nerimo kiriman pahala. Perilaku sing elek niku lho nganggi kata sunnah malah Kanjeng Nabi niku. Nah, niki malah bid'ah nggih sae, enten bid'ah hasanah, enten bid'ah sayi'ah.